Yo yo. Ha eh. Zamane berjuang, zamane berjuang, jur kelingan anak-anak. Aku ora maro jaringan mos menang keturutan sing digadah ate janji ning saiki apa lali saiki aku ora lali ning gunung tak jadiani sekiane jago dudu payung bisa menang gunung desa ngono kuwi critane ya Nduk ya. Nggih Pak. Nek jaman dhisik adoh tumenggung cerak untung. Bareng saiki 2022 iku saiki cerak napa Pak nek? Cerak tumenggung adoh lutung, mergo lutunge do minggat. Saniki lutunge dateng desa. Nah, saiki lutunge genti sapa ngono? Aku. Yo. Ha yo yo ha ya oh ha yo yo ayo Ben semangat Ben iya ser rambutnya ngari Ben ora kaya rambutku ya rambutnya gerandok ya tuh jenggote bau dari mata nyampe ke hati ya
ragaku nambahi wangun dasar ayu mencer kuning ora mokal atiku dadi kok mesmo sedidik aku trimo kena tanggo tombo kangen kurina wengi tansah lenggong tresnaku ora bisa lali oh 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 dak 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 oh dak oh rodanya dak oh dak oh tak jajakku jangan simpan neng jero sing rambute dawa siji karipin loro grandong